Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan berkait Allah kang maha welas asih tur agung welas asihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pripun kabare kangge siswa lan siswi SMP Negeri Gansal Welas Kota Cirebon, khususnya kelas 7. Kepagi malih sareng program sekolah SMP Negeri Gansal Welas Kota Cirebon kang berbasis budaya, program pembelajaran jarak jauh tentang masa pandemi niki Bapak uga pada ngingetaken lare-lare supados mengikuti protokol kesehatan yaitu kedah ngangge masker, terus kedah sering cuci tangan setiap unggal melaksanakan kegiatan, lan kedah jaga jarak bilih wonten kepriyodian sareng rencang utawa masyarakat. Nah, dinten iki Bapak badhe nyampeaken mata pelajaran bahasa Cirebon khususnya lare-lare kelas 7. Nah, sedhereng Bapak lajengaken, Bapak badhe ngenalaken krihin nami Bapak Raden Hendi Suwardi sarjana ekonomi. Bapak nglajengaken malih teng program pembelajaran jarak jauh kang dianakaken dening SMP Negeri Gansal Welas Kota Cirebon kang berbasis budaya. Nah, dinten iki Bapak badhe nyampeaken materi tentang cerita babat kang membahas tentang teks cerita babat terjadinya sebuah desa atau asal-usul kejadian sebuah desa atau sebuah daerah. Kang pertami lare-lare kedah uning krihin tujuan pembelajaran dinten ikian yaitu siswa-siswi kedah memahami pengertian teks cerita babat dengan baik ya. Kaping kali saged nyebutaken ciri-ciri cerita babat dengan baik, saged memahami ciri-ciri cerita babat. Kaping 3 kedah memahami contoh cerita babat, lan kaping kali saged nyebutaken contoh peristiwa lan pelajaran saking cerita babat ikuan. Nah, kita lajengaken yaitu tentang pembahasannya. Pembahasannya sami wonten sekawan tentang pengertian teks cerita babat nikuan, teras ciri-ciri kegunaannya lan sanes-sanese. Terus juga wonten kang kaping 3 yaitu contoh teks cerita babat, lan kaping sekawan tentang tokoh peristiwa lan pelajaran mungkin ngangge pitakonan atau pertanyaan kang mungkin saged disampaikan ke siswa, saged dipelajari lan saged dikerjakan saking siswa. Kita lajengaken pengertian cerita babat. Nah, babat cerita babat nikian merupakan cerita sejarah kang biasanya nyerios atau menceritakan asal usul salah siji tempat utawa kejadian. Ya. Nah, niku pengertian cerita babat kang sederhana. Nah, Bapak lajengaken malih tentang cerita babat uga niken gada ciri-ciri. Ciri-ciri ini pun kang pertama ngandung kepercayaan yang zaman kuno atau kang sampun lami. Terus cerita babat niku gada unsur-unsur gaib utawa sakral teng sejerone cerita wau. Terus kelebet atau manjing teng cerita legenda uga wonten kaitannya sareng cerita legenda. Wonten uga ciri yaiku wonten kaitane karo salah siji kejadian sejarah.
Jadi bisa diselusuri secara sejarah. Lan biasae disusun ngangge bahasa Jawa utawa bahasa Sunda. Nah, karena pada saat nikuan dereng wonten bahasa Indonesia. Dilajengaken malih kegunaan cerita babat wau kang pertami nyukani kuning utawa ngupayuru asal usul kejadian desa tempat dan seterusnya. Selajengnya nyukani informasi kang anak kaitane salah siji kejadian. Selajengnya diajarakan kepribadian kelakuan kang leres ngeriku wonten tokoh-tokoh kang jadi panutan utawa dijadiakan ngangge contoh perilaku kehidupan sedinten-dinten. Selanjutnya juga nyukani pesen ngangge masyarakat, wonten pesan ngangge masyarakat kedah diundi. Dilajengaken malih yaniku penerapan ngriki wonten unsur intrinsik teng cerita babat. Penerapan wau diantawise kang pertama wonten topik wau gagasan inti utawa topik teng babat nipun punapa sih ceritane. Terus wonten tata bahasa wau nulis bedaran tempate waktu kejadiane sareng suasana kang wonten teng cerita wau. Uga wonten aliran yaniku urutan kejadian sing awal sampai akhir utawa oge wonten kang dalam bentuknya ringkasan cerita wau boten sedanten diceritakan karena keterbatasan waktu atau langkung cepat ngertos karena lebih diringkas malih. Nah selanjutnya wonten pelaku yaitu pelaku kang laksanakan peran kang wonten teng cerita wau. Jadi wonten tokoh-tokohe sinten mawon kang dijadiaken pelaku teng peran iku. Lan wonten pesan yaitu pesan kebaikan kang ditulis teng pengarang cerita ning babat nikuan. Nah niku diantawise unsur-unsur intrinsik kang wonten teng babat wau. Jadi wonten tahapan-tahapan kang lare-lare uningi. Terus dilajengaken malih yaniku contoh cerita babat. Nah, selesai contoh bikin kathah pindah. Umpami ningal teng YouTube atau Google coba dibuka tentang babat salah siji asal usul daerah tempat kejadian, wah luar biasa sekali. Ananging Bapak batasi mawon mungkin kan dijadikan contoh cerita babat. Nah niki contoh-contoh cerita babat kang wonten teng sekitar yang Cirebon, misalkan babat Cirebon, babat Dermayu, ya, babat desa Bandengan asal usul desa kang wonten teng Cirebon, babat Klayan asal usul desa Klayan, wonten babat Parahyangan kang wonten teng daerah Sunda, babat Brebes kang wonten ing daerah perbatasan Cirebon lan Jawa Tengah, wonten babat Trusmi asal usul daerah Trusmi kang seniki dijadiakan sentra kuliner, sentra batik lan sedanten. Uga wonten babat Tanah Jawi yaniku asale tentang cerita tentang Tanah Jawi lan sanes-sanese sejen-sejene makti kata malih. Nah mungkin Bapak badhe nyukani contoh teks cerita babat kang kaitannya salah siji asal usul desa, yaitu tentang babat desa Bandengan. Asal usul desa Bandengan kang wonten teng daerah Cirebon. Nah niki diantawise contoh teks cerita babat. Nah, Bapak badhe nyeritakan tentang salah satu asal usul desa kang wonten teng daerah Cirebon. Nah, di antawise kang Bapak ceritakan yaitu asal usul desa Bandengan.
Bandengan yang itu salah siji desa kang letake ning pinggir Selat Jawa, ning sebelah lor watese desa Citemu, sebelah kidul watese desa Mundu Pesisir, lan ning sebelah kulon watese desa Luwung. Nah, sampai seniki luas daerah Bandengan yaitu 67 hektar, ya, boten ageng tapi lumayan strategis karena wonten teng daerah pinggir pantai, wonten masyarakat nelayane wonten, masyarakat petani wonten, walaupun sanes mayoritasnya tiang petani. Nah, niki Bapak badhe lanjutaken malih kang pertami tentang Baba Desa Bandengan. Wow, letak wilayahnya kang wonten Mundu Pesisir atau ning Kecamatan Mundu. Nah, Baba Desa Bandengan niki Bapak sampun ringkas selesai, panjang ceritanya niki panjang, tapi Bapak ringkas supaya siswa-siswi atau lare-lare penasaran, mungkin saged buka di Google. Anapi masih ngangge bahasa Indonesia, hari kang teng riki Bapak sampun dirubah jados bahasa Cirebon. Nah, Baba Desa Bandengan yaitu diantawise wonten pertempuran perang tanding antara Pangeran Raja Prabu lan Ki Layaman. Nah, pertempuran iki ya kali-kaliane itu Sakti Mandraguna sengene kata ilmu-ilmu kang luar biasa kanuragan kang wonten teng jaman ikuan. Nah, pertempuran niku antara Pangeran Raja Prabu lan Ki Layaman mau dados gawe porak-poranda daerah Krapyak. Nah, daerah Krapyak lan sekitare. Nah, teng mriki disebut babat. Babat hutan ambah sampai jadi rata. Hutan kang semono agenge karena pertempuran wau porak-poranda jadi rata. Nah, pertempuran itu kang menangi Ki Layaman. Terus Ki Layaman lunga sing Krapyak. Pangeran Raja Prabu wau pasrah, tapi masih dendam, kalah tanding. Nah, Pangeran Raja Prabu masih wonten rasa dendam, lan ngucap yen anak turunane Ki Layaman bakal mati yen lewat nih wilayah Krapyak nikuan utawa sekene desa Bandengan. Allahu a'lam bishawab. Niku diantawise wonten dendam di antara Ki Layaman lan Pangeran Raja Prabu. Kita lanjutaken malih asal usul aran Desa Bandengan. Nah, wau terjadi babat wau karena porak-porandanya nikuan. Nah, teng mriki wonten asal usul Desa Bandengan, penamaan disukani aran itu kepripun. Ning tahun 1911 daerah wau kang disebut Krapyak wau sampun dihuni ning masyarakat lan sampun duwe pimpinan kang disebut kuwu. Nah, aran asli kuwu pertama Desa Bandengan yaitu Pangeran Panca Haji Zainuddin. Tapi masyarakat Bandengan nyebute kuwu pangeran. Nah, Pangeran Panca Haji Zainuddin wau yaiku keturunan kaping 7 saking Kanjeng Sultan Badridin atau Sultan Keraton Kanoman kang pertama. Nah, Kanjeng Pangeran Panca Haji Zainuddin wau yaiku keturunan kaping 13 saking Kanjeng Sunan Gunung Jati Cirebon Syekh Syarif Hidayatullah. Nah, kang upaya aran Desa Bandengan wau yaitu kuwu pangeran utawa Kanjeng Pangeran Panca Haji Zainuddin. Jadi keturunan saking Keraton Kanoman lan masih keturunan Kanjeng Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah. Nah, niku kang nyukani nami. Nah, ceritae kok bisa Kanjeng Pangeran Panca Haji Zainuddin niku atau ku pangeran ngupai nama Desa Bandengan. Nah, meketen ceritae.
Ning salah sawijine dina ku pangeran wau karo garwae atau istrie lagi dodok midang, lagi nyantai tengah ajeng griyae. Ning arep umahe kanggo satuan ternak lan balong. Balong itu empang atau kali cilik ya, empang balong. Kang isiye iwak bandeng. Nah, kiam beke kelingan pangeran Haji Jainuddin kelingan apan ngupai arang desa ya jalukane masyarakat. Ning waktu nikuan ku pangeran dongan jaluk pituduh ning Gusti Allah Subhanahu wa taala lan sanalika iku ana siji iwak bandung kang gede pisan mantreng sing jero balong dibanding pangkon atau pangkuane istriku pangeran kang ana ning pinggire. Kiam beke kaget lan ku pangeran nyebut kata bandengan. Bandeng itu yaitu iwak bandeng lan katangan artinya itu atau iku. Nah, kejadian itu jadi omongan masyarakat. Akhirnya kata bandengan jadi bandengan dijadikan aran desa nih ku pangeran. Lan masyarakat nyetujui yaitu desa Bandengan sampai seniki atau sampai sekian. Lan iku diantawise cerita babat atau asal usule desa Bandengan. Nah, selanjutnya niki wonten sumbere, wonten saged dibuka teng Google utawa YouTube, wonten inspirasi labare Altika Sejarah dipostkan oleh Haji Halimi, yaitu salah setunggal sesepuh kang wonten teng desa Bandengan. Ten natabanapi naskahipun sampun diedit teng Bapak Yambak. Ya, Bapak Yambak ngedit karena Bapak niki salah setunggile cicit atau buyute kanjeng ku pangeran atau pangeran Panca Haji Jainuddin atau ku pertama desa Bandengan. Jadi Bapak nambahi cerita wau kang sampun di lebih lengkap selesai. Nah, niku diantawise mengkoten. Nah, selanjutnya ngangge uning supaya lebih jelas Bapak uga nyukani pitakonan. Wonten gangsal pitakonan ngangge lare-lare supaya lebih uning punapa judul wau. Lah sedurunge diarani desa wau diarani desa punapa. Nah, nikin wonten peran-peran. Lan Bapak Kiambak nyukani kesimpulan bahwa teng kejadian-kejadian atau asal usul desa niku biasanya wonten cerita-cerita utawa tokoh-tokoh kang bisa dijadikan panutan ya. Nah, niki bisa diterasakan bahwa sengnya wonten kepemimpinan salah satunya Kanjeng Pangeran Panca Haji Jainuddin lah. Nah, saga diterasakan malih pilih wonten cita-cita jadiku dan seterusnya. Nah, niku kang Bapak sampaikan tentang teks cerita babat di antawise asal usul desa Bandengan kang Bapak sampaikan tentang kesempatan niki. Nah, sederhana Bapak akhiri Bapak uga nginget akan malih teng lare-lare teng zaman pandemi nikian kedang ngikuti prokes protokol kesehatan di era pandemi Corona 19. Lare-lare kedah ngangge masker, selalu ngangge masker, terus kedah sering nyuci tangan supaya bersih, lan kudu jaga jarak upami wonten keperluan sareng lare-lare upami utawa sareng masyarakat luas. Nah, semonten mawon saking Bapak materi dinten ikian supaya saged dipelajari malih melalui media kang sanese utawa sumber kang lain. Bapak wonten pantun sekedik ya.
Wong ayu dibonceng pi. Thank you Bapak kami. Tekniku Bapak nyukani matur kesuwun sangat ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.